Rian Rakasiwi.
Gandruk dasarina wangi tansah gandruk dasar kapara nyata gandruk dumatine kemakmuran jaruk yo oh yo hae iso jaruk Pak.
bali garek nyeleke. Oh yo, gek tata-tata. Tukang kendangnya gek tata-tata. Iya, ayo. Iya, Wak. Ayo lanjut kenang. Sabda Pradita Ayo
lanjut game naik. Asal ya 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 ya. Apa? Statue? Oh iya, tak ngepek sih aku. Bakule ra apal iki. Bakule ra apal. Ayo. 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 Ayo, gaske. Statue sewak cuek baru malu. Aduh abang ini mau juga abang rayu. Statue sewak cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Nona salting statue abis buang Orang apa lagi bakul lagi? Awalnya selomra tok. Oh, oh.
Golek apa nah? Oh kuwi ya. Jaluk sing kuwi iki, ngarane iki.
Aja mutang le. Kose. Ngono kowe, heeh. Ayo jala dijogetke iki yo. Heeh, kalau senenge ra umum kene. Mas Repek. Seneng iki bocah iki.